Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak. Kula iki eling belum kali bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kowe didudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ro ana makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok raine semangkel terus dipukul ngono ae. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ngono ora pinter-pinteran. Mergo nek pinter-pinteran kok ana sing pinter ngrayu bahaya. Mulane Allah tetep paling pinter pangeran. Jadi malaikat itu tetep iso, ora pati pinter lah iso. Mboten malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Nah, Jibril pinter, wong ketua ora pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya teng orang-orang mahsyar, raine gendo-gendo tiga ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan. Raine ireng just giring neraka padang swarga. Jadi malaikat kan, engkau sing kelip-kelip lah, aku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, lah iki kelip-kelip. Mulane aja geman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Lah iku terus ning Araf iku, ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam lah. Manis kepen mlebu swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis ke gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten mlebu neraka. Terus diadepno swarga meneh, Gusti mosok delok tok ra. Wadepno neh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye? Sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dilebokno swarga. Susah kan, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu ikut nakal, mesti kue spontan, kue ikut anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue radio hormati bojo, kadang spontan meneh kue ikut bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Makanya kalau takok, Kang kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus, bar sih. Aku mulai rodok mangkel. Gak ada nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku ki khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takok hukum malah napa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis itu, wah curiga, mesti caiga, suasana ini. Batu maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang kan? Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adamal asma. Mulane nganti ono sirik, itu yo gara-gara salah nama. Mulane in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran kok disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah ya Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes piyambake terus bar kaya mangan niku sehat. Kowe wani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit to'am. Kok mbok arani pangeran piye? Kira-kira mbok sugoi sambel ku ya doyan.
Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dientekno. Terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka nggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya, dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi. Sama kowe fanatik milih si A, bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih iku koyo salah. Tapi jajal ke nyifati di sekolah iku matematika untuk papat, terus tahu ramunggah ya tahu pilihan kelas gak jadi, tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa lah dijajal, kan gak pati fanatik dengan status yang sesuai namanya, bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, nggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi gue sifatnya seperti itu. Mulanya yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kayak uang wedi bojo, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Wih, tinggal bojo kok puwing. Jajal bojo barani kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga, kadang wis ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting, soalnya kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus, matur ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wongku dia anak meneh bertukaran. Terus Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, nek aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha malane kiai kuwi akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine, "Pancen bojomu iku judes." Wong wedok sing ora roh hake suami, suatu saat rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, "Dek kiai iku cangkem elek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngono iku ora usah. Pokoke ana wong lapor rungokno wae. Wis lapor empun, wis mulai. Terus, lho iya kok gak ada solusi, ngono iku ora ono solusine, wis mulai wae. Ora kowe tok, aku yo ngalami wis ngono tok jawab ngono. Masyhur ning gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sayyidina Umar kereng-kerenge wong. Tentang bojone ngamukan. Bareng pas lapor Sayyidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone njubedar pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye urung matur? Sampun. Sampe to. Lah iya kok kondo apa sampun terus. Maksud piye? Jebule jenengan nggih ngalami. Wah, cewek war lucu. Oh, nek aku padha wae dong. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling napa wa alama Adamal asma. Jadi angger ono wong. Nah, coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Kok darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpek ku yo sumpek. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati gitu? Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa melihat. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Ya bisa marahi terus akhirnya rapati percaya pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wit gede terus pantasnya ono gerduwune, wong rono wedi mergo ono gerdu. Jebule ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye-piye. Wong kula ditangga senane turu teng katil ya ora piye-piye tak takoki. Lah kira wedi turu katil enak Gus gak ono sing ganggu bar. Kupon dileban ta. Ya ora tau ono setan. Nggih bolak-balik Gus kula weden ya. Tahu tak liling ya, weden itu dililing, wedene sing wedi lagi. Weden itu dikudang, hantu itu dikudang. Medeni dekne diparani dililing. Saya aku delok raimu. Artinya gini,
Nganti kowe wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak. Kula iki eling belum kali bapak. Hak kena diwedeni jin. Ya oleh wedi manusa wedi ku ya oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kowe ro nak makhluk ora manusa tok ya ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dewe bapak. Iku ya sono bedane. Dadi memang ilmu itu luar biasa. Di kula iki nate berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye ta bet adil. Riyen ya wedi tenan. Jebule Mustofa ya ora roh tuh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salaman. Piye kaget tapi bocor. Semenit. Lho nak kenalan raine buka aja ngono. Wah, mesti kecewa semane dari wajah. Karena tidak sesuai rencana mesti. Iya ta. Dalaiku mulane wa 'allama Adamal asma. Mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya molak male. Jadi mergo wong kadang seneng kadang gedeng, mbek bojo kadang seneng kadang gedeng. Kok qalbun ati iku molak. Coba sesuatu kabeh iku nama didesain pangeran mesti sesuai nak maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Terus pengawalnya disebut ini Karbala. Sejawab Said Husain hadza karobun wa balaun. Karobun iku susah, balaun iku bencana. Delalah beliau kapundhut teng pundi? Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Madinah disebut Madinah. Mergo jadi kota Islam, Madinatul Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu Mekah. Ya semono kersane pangeran. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Orang yang angkuh-angkuh akan tunduk di depan kota napa? Iku pangeran. Di pangeran nggih nama iku wis dipikir. Nah, sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah, kemudian manusia yang salah memberi nama. Watu dipuja-puja terus ini wingit. Ini ono ditunggoni bae. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulane semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh logos. Logos itu terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu napa? Ya, mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah iku zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat kuwasa. Jenenge sifat mesti nemplek. Lah saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus dadi tragedi nganti sakniki. Mulane nganti ana tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah iku zat sing wajibil. Jadi mulane aja geman nggih. Kula suwun salah nama iku aja geman. Lah kowe misale ana cah wedok wayu seneng terus aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lah opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya ndak bisa hidup tanpa dia. Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman rong kenal dekne ya wis urip. Tapi aku nak rabe dekne ra iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guyu-guyu ning warung kopi dhisik, bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah,
Ketika kamu menstatuskan berlebihan, saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane angger ana kesalahan iku gojlokane Quran, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba. Sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi nama. Paham nggih? Niki penting kula aturno ben roh. Ya saiki mau tak takoki, lha iku mau. Jadi umpama ke dadi hakim iku pakai teori apa? Jadi kula suwun gitu. Pokoke nek aja geman ngomong bojomu ke tak pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun enggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kalau takok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon Gus. Wah semen tenan. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai men diamu ibu june. Akhirnya yes ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra Gus wis opae kei hak ngamuk. Nggih Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jarewe Gus Bak, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk manusa ya ana batese Kang, kok ya kesel men. Apa tak kai fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suap dhuwit terus wis gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus melarat. Nggih Gus. Lah iya iku sing mari perkara ya. Misale salah ra Gus tok iki gampang lah dadanane. Ora Gus ditambal Ferrari iku cek iso lah. Ora Gus melarat. Karo dhewe kuwi lha apa ora binding bareng yo aneh-aneh kowe. Tapi ganteng bocahnya. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang. Kan mangan gak ambek ganteng. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada